Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa kharaja mongko metu sapa Yusufu Nabi Yusuf fi arbangati alafin ing dalem 4.000 minal jundi saking tentara. Likulli wahidin iku kedue saben-saben sewiji minhum saking tentara jubbatun utawi jubah min fiddatin saking perak warayatu khazin warayatu khazin. Apa maknane royatu khazin? Sing jelas Nabi Yusuf niku metu duwe 4.000 tentara. Arbangatu alafin 4.000 minal jundi saking tentara. Zamane Nabi Yusuf duwe 4.000 tentara, saben-saben tentara siji niku mesti nganggo sandangan perang. Nek sakniki ya nganggo klambi anti peluru saka perak, saka sloka saka fiddah saka perak karo nggawa roya khuzin niku wae. Warayatu khuzin wa kosobin lan kosob dadi peralatan perang niku, peralatan dinggo perlindungane keraton. Fatazayanat mongko
padha anu mongko maes-maesi tazayyanat apa as-sahra'u sahra pager utawa benteng bihim kelawan tentarane Nabi Yusuf wastofu lan padha gawe apa nika jenenge sufufan ing pira-pira sof gawe anu niku larian-larian perang ya kaya sakniki batalion iki wong semene terus ana kabak iki kepala bagian nek neng tentara saiki yo ana dan ramile terus engko komandan sing dhuwur-dhuwur kuwi nek kula wong ora tak apal kula iki pokoke ya Raden Tukang karo tukang kuwi karo dhuwur dhewe ngerti kula mandor wong sing mbayari mandor wis ana anu kepala bagiane kepala infanteri kepala iwa wis werna-werna kae wastafu sufufan walama sa'ada lan tetkalane manggon sapa Yakub Nabi Yakub wa mangahulan iku sartane Nabi Yakub auladuhu tawi putra-putrane Nabi Yakub wa hafazatahu utawa wa hafazatuhu lan penderek-pendereke Nabi Yakub wa nadzara lan ningali sapa Nabi Yakub ila sahrai maring sahra maring benteng keratone Nabi Yusuf niku mamluatan khale dikebaki bil fursani kelawan pira-pira jaran mazinatan khale dihiasi bil alwani kelawan pira-pira werna nalika wis neng kraton Nabi Yakub iki ngerti utawa ningali benteng keratone Nabi Yusuf benteng keratone putrane wah saben-saben pinggir benteng ngeten niku ki dihiasi anu tentara berkuda fursan tentara berkuda gek dihiasi nganggo werna-wernane sandangan jaran dan dihiasi jaran iki disandangi wangun kae kok ya ana sing nggo koko ana sing nganggo batik wangun tenan dihiasi ngono budasi barang ya maksude sandangan jaran to ya mungkin ya ming bangane ora nerangke kok ya iki maksude ora nerangke tentang sandangan jaran aku jeneng-jenenge nika ya ora ngerti pelanane terus tutupe mata terus engko nek nggo jaran perang apa-apa niku ya ora patek paham ya nganggo sepatuwe mereke Carville Poki kres Fanadzara mongko ningali sapa Nabi Yakub ilahi maring tentara-tentara berkuda muta'ajiban khale wong sing gumun Nabi Yakub kok dadi anakku kaya ngene iki anak buahe tentarane kok dadi kae kaya ngono gumun Nabi Yakub ni gumun pencapaian tersukses tertinggi
Ya iki salah satu makna impene jaman semono iki. Nggih. Jan elok tenan mula ya bener. Nek aku ki kelangan susahe pol ya bener. Nek kur kelangan sing nomor 3 barang kae ra apa-apa jan. Wong ya sprene nyatane ming ra cetha kaya ngono. Ming ra cetha jelas. Ya ming untunge sing nomor 3 ki saiki gelem ngaji. Rada lumayan. Anak ngene ngaji mbuh nang ngendi aku. Iki grenengane Nabi Yakub kok iki. Untunge gelem ngaji mbuh ngajine. Karo le tengok wis ing ngendi aku ya ora tekan. Saking gumune mutaajiban wong sing gumun faqala mongko ngendika sapa Jibrilu malaikat Jibril. Iya nabi kok ya partner utamane mlaku urip itu malaikat. Ya malaikat Jibril itu sing selalu ndampingi ngekeki wahyu, bisiki ngene ngono. Sing ndampingi malaikat Jibril. Kayak jenengan iki jen ra tau ana sing ndampingi. Wis dilirik rong Israil. Wah. Ora tau ana sing ndampingi, bojo kon ndampingi memeng isen. Jan memeng. Mbok ayo Bu melu reoni kanca-kanca SMP ora menyango dhewe. Kono iki kanca-kancaku akeh ya kono seneng-seneng dhewe. Iki kok karo nyanyi barang nyanyi yo. Wangel sing wedok jak mangkat wae angele ra dadi ra gelem ndampingi kok ya. Mungkin saking anu bengepe gek tampilane kuwi ya mengkor kutul letek ora. Wangun-wangun wis tampilane kutul ora apa-apa. Gek ya ora tau cecekel barang kuwi dasare ya. Sememeng banget. Wis ngerti kok ya nek dijak metu ki ming magang kapiran sesore iki ngerti kok ya iki engko ki. Ki ming kapiran sesore iki engko wis mula gemang. Paling ora kira ya aja ngantek dijak gemang. Nek iso iki ditinggal gemang. Aja dijak gemang ning ditinggal gemang. Tak tinggal sik delete. Nang ndi? Alah mingkur ning DM melu. Oke. Ngono kuwi ya berarti istimewa jenengan karena jan disenengi tenan ora kuwate dasare jenengan ya nyenengke tampilane walaupun tuwik kae rada kalem kok ya. Dek duwite ya ukih. Nanti-nanti ya melu dadi enak. Pokoke melu kok, Bu. Ngerti kok ya nek melu ki engko mesti mulya kok. Saelek-elek iki bebek goreng kok ya. Saelek-elek iki. Dadi nanti-nanti melu. Jos. Yo anu. Ya ora mamang kok. Melu lah ngopo? Nek ora mamang aku ora. Wah iso nyangkol nendi-nendi ya ora masalah kuwi. Sing jelas nek melu ki cetha mulyane kuwi saking nyenengkene kok nggih. Nyenengke. Jajal jenengan ki di ngono kuwi, berarti memang diperhatikan, disayangi, dicintai. Ning angger dijak nendi-nendi gemang kon ngopo-ngopo gemang, wah iki rada ndrawasi. Rada ndrawasi. Gawekno teh, Bu. Gawe dhewe wong cetha nganggur kok akon. Ya Allah.
tar ya kuwi mau ora tau cecekel tampilane kutul wis cilik ireng beling wah memeng ta ngono cilik ireng beling lah ya nanti melu tak ngaji sik melu ya ah ya gisip ngaji we melu ae dadi diwulang ngaji dijak ngaji jenengan jan ayo bu ngaji ngojang ngaji nyatane kowe ya ora owah wah jebul mah digetak ngojang ngaji seprono seprene ya ming ra owah ngono mah panggah luweh keset bangane mbiyen duh yung Wan iki malaikat Jibril nek sing ndampingi. Mula Nabi Yakub diomongi dingendikani ro malaikat Jibril. He Yakub ungdur ningalana sapa sira ilal hawai maring awang-awang. Ngetno ning awang-awang dhuwur. Ora mengetke ning ngarepmu, nek ngarepmu kowe weruh tentara berkuda. Saiki kowe ngetno ning awang-awang kae. Fa innal malaikata mongko sak temene utawi malaikat iku kot hadarat. Temen-temen hadir teka sapa malaikat. Sururan hale padha bungah. Do bungah-bungah bihalika kelawan tingkahira. Yakub ngetno dhuwur, ngetno awang-awang kae. Ngerti ya galuh, para malaikat do teka nang awang-awang. Do nyekseni awakmu dalam keadaan bungah marang tingkahmu. Lah ya karang klintong-klintong ngridani putrane. Ya klintong-klintong ngridani putrane. Dasane Nabi Yusuf ya wis ngendika, Pak, pokoknya nek ngersake nanti sumangga bebas. Arep jalan-jalan ten pundi-pundi monggo. Tak ngungak ngalon-alon le. Nggih monggo. Monggo, ning ati-ati karo bakule cilok. Waduh. Ora ana cilok barang. Sto buat. Monggo pengen delok ngalon-alon ya oleh. Pokoke bebas digawe seneng. Ayo atine Nabi Yakub aku ridho marang awakmu le ngono kuwi. Lah niki ndelok ning ngaji, ndelok ning bersyukur. Ndelok ning ngridani putra. Makane malaikat do hadir saka langit, do bungah-bungah weruh tingkahe Nabi Yakub. Ning wakanu lan ana sapa para malaikat sebagiane ana iku bakina wong kang padha nangis. Mahzu, ti mahzu nina hale padha disusahake mudatan ing mangsa, li ajlika keduwe ajalira. Ning sebagian malaikat kae gatekno do nangis. Sebab mereka digawe susah. Malaikat kuwi digawe susah. Sing gawe susah mangsa sing ning mangsa kuwi arahe ning nggon ajalira. Dadi malaikat do rada ngerti mangsane nek kowe iki wis cerak karo ajalmu. Malaikat sing ngerti kok ya nek kaya jenengan iki arep mati apa ora padha wae. Guyu terus nek ra dong ya. Malaikat nangis. Jan nangis sebagian karena ngerti mangsane arah ajale Nabi Yakub wis sepuh kok ya. Wis sepuh.
Wis cerak karo ajale, wis cerak karo sedane. Malaikat lho sing ngerti, nek awake dhewe ora ngerti lho, awake dhewe kadang dikeki tandha ora ngerti kok. Kerep to sing do arep sedo kae sok ngekeki tandha mbuh omongane mbuh tingkahe, ngono wae kita ora tanggap, ora paham kok ngene awake dhewe pancen ora dong. Ora ngerti apa-apa. Wong cetha wis ning omahe dhek omong, aku ki pengen mulih jek sakjane iki. Wis pokoke tak pamit karo awakmu mumpung ngawur aku arep mulih. Ngono ya ora dong jenengan. Malah ngelokke lha nang omahe dhewe kok mulih. Omah ngono ki jeneng jenengan. Padahal sanepa iki maksude wis cerak karo patine biasane nek nyeleneh-nyeleneh ngeten niku ora sok cerak karo ajale to biasane niku saya. Oh kadang kala ora nggo swara. Kadang kala ngerti-ngerti sore ra tau adus kuwi adus. Lho iki sakjane ra tau adus kok adus. Bar adus kok nganggo sandangan sing putih. Sandangan sing putih. Sarungan sing putih terus tengok-tengok ning ngarepan jenengan malah aneh kok. Bapak ki aneh ora tau adus mah adus kok nggo sandangan putih ki arep ngopo. Isane po. Sing wedok iya kadang kala sok ngekeki sanepa ning jenengan ra tanggap. Ngerti-ngerti kok nek bengi nindhi karo nglingguhi ndase jenengan kok ora tau. Ora tau lho wong tuti nglingguhi ndase jenengan. Ngopo iki lha ya sanepa ya. Sanepa. Alah nek ning jero omah ya sok ngono kuwi wae ketok iki lho. Nang kene seolah-olah kaya gambaran utawa kaya keterangan eli nang omah kaya sing dilingguhi ora mung ndase apa-apa dilingguhi yo. Apa-apa lingguhi. Iki kok bojo wadonku nyeleneh kok ngene. Ya kuwi iki sanepa arep mati kok. Ora paham jenengan. Diterangke ngono ki karo kancane kuwi iki sanepa arep mati kok kowe iki ora dok. Beneran. Wah. Bubrah. Ya raduh. Lah kok terus beneran kan iso golekne lagake. Wong sing siji ki ora tek seneng kok. Sing siji ki wis ora tek seneng jak nendi-nendi Gemang kok. Padahal iki bojone Gemang kok arep golekne saya angel. Saya angel mbok tok saka nggo pelem kae Gemang tetepan. Padake. Ora yo ngilo gitok iki wae ora tek seneng kok le muni arep golek neh. Wangel kaya mbok centelono klengkeng. Sak prasat gedhe ora urusan. Gemang ya Gemang. Tetep Gemang lah kok. Kok muni seneng nek mati aja ngono kuwi kaya. Iki mung gambaran yo. Gambaran. Nah iso ya susah mati itu. Karena rong disanggung ngamal ora. Iki we malaikat do nangis waduh mangsa gesange Yakub ming karek sedhela enek sing ngerti ngeten niku terus do nangis. Jan wahajat lan istilahnya obah-obah apa al-fursanu tentara berkuda bergerak tentara berkuda ba'dahum ing sebagiane tentara fi ba'din ing dalem sebagiane wa sohalat apa al-khuyulu iki ora ngerti artinya ngerti-ngerti arep cerak rumangsa sedone iki ngantek
tanpa dikomandowe tentara berkuda, sebagian niku do bengingeh karo sikile jaran do dunggah-dunggahke sing ngarep. Ya nek jaran kan iso sikile dunggah-dunggah sing ngarep niku kan dengok-dengok iki ana apa ya. Nek sing tentarane ya ora dong ngono ana apa. Apa meneh sing delok mengko alok tok delok. Juarane nesu karo. Ditumpaki karo sing numpaki kae nesu. Padahal kae iki jarane lek nesu ora kok ditumpaki karo sing numpaki, ning mang delok dadi nesu jenengan. Mah nesu kaya. Wa sabahat lan padha nasbihke sapa al malaikatu para malaikat. Malaikat do maca tasbih. Warna-warna tasbih jenenge maha nyucikke Allah. Sing paling cendak ya subhanallah, subhanallah. Ngoten niku. Ana sing subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Makane Kanjeng Nabi paring pangandika eling-eling tak wenehi 4 kalimat sing 4 kalimat iki apike ngumpuli sak kabehane. Jebul 4 kalimat iku subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah karo Allahu akbar. Iki digabung dadi 4. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah karo Allahu akbar digabung dadi 4 tampuh buanan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah. Inggo wiridan sepuh-sepuh jos banget kecekel kabeh. Wis mengkarek wiridan pendak dina kena nggo bandul timbangan. Karo nyapu ning ngarepan kae subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah. Utawa dilakoke subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ning suwi nek ngono. Ora oleh akeh karo nyapu, karo godhog wedang, karo asah-asah. Karo nyapu ya mung gemremeng. Ibu-ibu karo nyapu ning ngarepan ya mung gemremeng. Sing digemremengi tanggane. Nyapu ngeten iki gemremeng. Lho sing ngregeti rak ya mung wit peleme tangga karo wit pringe tangga to ngene iki. Sing duwe kono sing kangelan kene. Tuwa-tuwa kok utek ra mikir lah. Iki wis ngonekke tangga, nyacat tangga. Kaya mung wit tahlok ora ngekeki apa-apa. Dingu akhire mung ngregeti kene. Oke lho sing do grenengan ngono. Nalika nyapu ngarepane mbok wis rasa digagas ya nyapu kebersihan nek niate niat ben resik omahe, ben resik kebonane, ben resik ngarepan platarane, bagian saka ibadah to niku iki. Ora usah dicampuri karo diregeti nganggo grenengan-grenengan sing kaya katen niku rasa. Tak resik karo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Istimewa tenan iki. Jajal jenengan mangkerep ngeten niku. Nek ora ya sing paling cedhak wae nek rapal. Subhanallah, subhanallah, subhanallah wis ngono kuwi top. Dadi lisan lambe iki telese teles maha nyucake Gusti Allah. Insyaallah terjaga saka sakabehane perkara rakibe ngebaki catetane jenengan. Niki sik terus sesuk muga-muga dadi ridani Allah, dadi rahmati Allah. Tansah dientengke ana ing dalem ibadah dituntun atine ikhlas murih ridane Gusti Allah, murih rahmati Allah, murih kamulyan akhirate Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.